Gak ada gunanya aku ini. Aku capek. Ya Allah, maaf ya aku ya Allah. Aku ngerti salah, tapi aku bener kuat ya Allah. Bojoku, sampai kematian selama ini. Saya berbuat. Ya Allah, sakit hatiku. Mendingan kamu nak kerjudi, kan main selot ay. Ya Allah. Mending aku mati wae. Mangkon aku sore dengan baru dak nyesel. Kelangan bojo sing kaya aku. Wis bola-bali comongi. Enggak usah cuti. Tapi apa nyatane dipolan-polani wae aku wis capek ya Allah. Daripada aku urip sak mendina kermakan hati, mending aku mati sisan. Nek bojo kaya dacal. Bojo kurang ajar. Mending aku mati. Kapok. Mbak, nang apa nangis-nangis? Apa kowe? Loh, kowe wong lanang kok dasteran sih? Kaya wong gemblong kaya ngono. Hatok ki teles kabeh. Keting dasare bojoku iki. Nyapa dasteran? Kamu ora ndek katok kok. Mbak eling, Mbak. Aku mau urip meneh, Mas. Aku mau urip meneh. Bojoku ra mikir aku tuh lagi aku dikapuki karo bojoku. Sendiri kami nek kerjudi online. Tenang apa? Aku pengen mati wae. Mbak, ojo, Mbak. Orang saya ikut campur urusanku karo keluargaku. Aman deh balik. Lunga. Apa kene cara lain, Mbak? Selain bunuh diri ngono kuwi. Enggak enak. Men bojoku kapok. Bunuh diri itu solusi loh, Mbak. Aku capek urip koyo ngene iki. Minggir. Wong lain rasa Orang pantau, Mbak. Gue iki wae. Minggir ata. Iki lho.